Kowe ngapa kowe? Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wow, bumi langit tangkep. Sempak. Sempak. Hai. Wes ya, wajib kono maju. Nak candakane sep dunke nyet jengkol diajane cuwek. Utuh kunggir Puntadewa. Wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati Arjuna padene Werkudara. I wonten dawuh Eyang. I wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang. Wah, abiyasa kakekku piye? Teka tanggaping sasmita. Kelawan apa sasmitaning dewa ingkang wis Eyang tampa. Lamun dina samengko pun Eyang sinra naraya dening para Jawata supaya dadi lantaran tumedhak ing wahyu kang aran wahyu kamulyan. Puntadewa wonten timbalaning adhawuh Kanjeng Eyang saka penemuning pun Eyang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang wahyu kamulyan ya kuwi para Pandhawa. Dene dasare apa teka pun Eyang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan kuluk sejatinipun Eyang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusaning adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinartan tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan. Ya mulyaning lair ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani tumraping wong akeh. Mula nggir Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngaurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring buga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon. Iku mau kabeh sayekti narya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang. Nggih, menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu Pandhawa boten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kakang Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku Pandhawa, aja kendhat nggonmu tansah njejeke marang Kang Bingkong, aja kendhat nggonmu tansah benerke kelawan Kang Luput. Sabab becika dikaya ngapa Pandhawa mono titah sewantah ing kedunungan ina lali sawah apes kelawan mati. Elingna namun nedeng lali dandanana lamun nedeng ina. Inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Kanthi kaya mengkono nggonira urip ana ing palem padhang bakal nggayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan nggayuh kelawan tentrem lan ayem mau sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggih wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karasa lan wis mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa. Sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa nggayuh. Lamun mrucut nggon kita nggayuh kamulyan sayekti selawase urip kita Mbak Boya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau nggih. Puntadewa Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tetan padang asor lan bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga. Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayahipun Puntadewa. Ya semono uga aku abiyasa akehku aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu dadi nandhi wonten ing mestaka dening ingkang wayahipun Madukara. Kanjeng Eyang Saptawarga syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat Kang Purwengdat
Muga-muga apa kang dadi pangendikaku ora mrucut kelawan kersaning para Jawata, wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggih. Pandhita kang Aryawangsa pindha kombang daya ingkang rumasuk kelawan anggamu kula Pandhawa sayekti iku tumedhaking wayu kamulyan ingkang wis mapan nganggane Eyang wing Saptawarga inggih Kanjeng Eyang nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kulup Puntadewa Werkudara Janaka lan kabeh wayu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku Puntadewa lamun datan sira gayo pribadi jumbuh kelawan ingkang wis tak dawuhake. Duwenana penggalih ingkang tentrem lan ayem. Nyingkirana watak kelawan durga ngongsangsa, kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu. Satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati. Nuwun sewu kula ingkang sowan Panembahan. Matur Panembahan abiyasa sewu lepat Agung Pangaksami. Ponokawan Petruk nggih. Eneng apa Ponokawan mlayu-mlayu munggah ning pecrabahan pertapan Saptawarga. Menawi mboten genting swasanipun, kula mboten tartemtu mboten badhe minggah wonten ing pertapan Saptawarga karena menika sampun status waspada. Petruk njaluk didugang raine ora. Ndang matura. Saking ngandhap manguwuh-wuh sumbaripun petak acia-cia. Pak, petak acia-cia ya, Pak. Iso omong kok ora ngerti tegese petak acia-cia ki. Petak kuwi basa Jawa, cia-cia ki basa Cina. Wantil modar ora. Takoni orang radong kok seneng cia-cia ora. Cia-ciung ciabung. Ngandel ora Semar ki. Kakang Semar kok senengane ngono lho. Kula nek kali anak-anak kula niku mboten iso serius. Sapa ingkang nyumbari Ponokawan Begawan Durna nyuwun tumruning wahyu kamulyan Panembahan. Werkudara. Piye? Aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger Panembahan Durna ya bener kuwi wong sing menehi ngelmu kelawan sira. Wong kang menehi ngelmu kelawan Werkudara apa dene Janaka, nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerake. Yen Durna wis menggok satus bengkong pakartine wajibe mbok jejekake. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati, nggih. Jaya Prata imbang yen padha-padha.
Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku, dadi anak-anakku. Sing gumanama sek ana ing paningaling Begawan Durna, ya kuwi mung bangkening Pandhawa ngatang-atang ana ngareping Begawan Kumbayana. Werkudara, Janaka, yen perlu sapa wae sing berani karo Pandhawa, rawe-rawe rantas malang-malang bakal aputuk. Gunjang gansing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bapa Penemban. Janaka, iya, arep ngapa kowe? Bapa Penemban kula aturi emut dhateng Purwadasina. Menawi Bapa Penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging sampun ngantos nilar dhateng tata kramining kabrahmanan Bapa Penemban Durna. Ora usah dadak ngelekke karo aku. Ora usah dadak ngelekke karo aku. Pintra Jara Langit isih menang Begawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lirwa kelawan kewajibaning kabrahmanan iki sing bakal tak tindake. Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing Nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe Nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wahyu kamulyan. Tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang alam padang. Bapa Penemban mboten saged kula emutaken. Anggepmu aku lali, ngono apa piye? Tak elingake. Kowe arep ngapa kowe, Janaka kowe arep ngapa? Nai Bapa Penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun karan panjenenganipun Bapa Penemban Durna. Lah. Ngelmumu saka aku. Kasantikan guna kanuragan sing saiki mapan awakmu ki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat kowe iso Jara Langit. Ayo, cobanen Janaka legane atiku. Werkudara ngapa kowe? Kowe dadak mlumpat bareng apa? Kowe dadak mlumpat bareng ki apa? Wah, kowe tegel anu Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe ki anakku murid. Luwih dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Begawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak sembah. Ora apa-apa, oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Begawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Begawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, arep ngapa Werkudara? Ora apa siramane ketok iki. Kok Prabu piye? Bapa Penemban Durna digdaya. Mboten kanthi kanyana-nyana wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jangga. Kados dipun cokot dening raseksa. Kula dawah dipun getak Koko Prabu. Wiladala. Janaka mustikaning jagat sutyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin. Nyatanipun kawula. Kringetmu nganti kaya mengkono. Inggih. Kono ngasuh kono. Inggih. Sutyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo Begawan Durna cara kula isin. Cerew. Syukur senengane kok melu-melu. Asir kula niku ya ngelek karo Sindara Janaka. Wah.
kowe ya kalah. Alah. Kaya ana sing nyokot guluku. Lho, wis mateng kok dicokot. Aku kira omong karo sampean. Aku ki mung ngrasani. Mundur kono mesake. Kuku Pancanaka ora digunakake. Ora tedas. Wah, urung tak gunake aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, Mundur Werkudara. yo. Kuku Pancanaka ora digunakake. Pancanaka matamu. Lho. Iki ngapa to? Mumet tok. Mumet kok ngembruki ratu lho. Iya. Nala Gareng nggih. Saka ngendi? Lho kula niku nek nala bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho piye to? Mbok mau mresani. Lah dalah dikapakke cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora? Digetak kontal. Mesake awakmu ringke mundur, nggih. Ngapa mencicil? Reng ora nggo jengklet wis payu e. Oh iya. Rusak cilaka. Lho kok andang tekan kene? Oh maju melih kula niku ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Satriya iki aja nganti kalah. Kalahan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Anu heeh. Isih kalah, tesih kalahe. Mundur kono. Ngaso, nggih. Ngapa mencicil terus? Gedhe dhuwur rawani gelut ora. Oh. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu nggir kali to. Oh, liwat omahe Obro. Mulane kok gelis metu kono. Nek ora tak drei wetenge mundur kono. Weteng jelus yen tegel kok ora. Jane wis gunane ngasik nggih. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Bare sampean sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon kalah kula. Iya. Mundur kono. Nggih. Ngapunten nggih tak ngaso. Iya wis ngaso. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya. Monggo nek ora weruh, mundur kono lho Gareng. Dis. Nggon weteng. Dis. Nggon dengkul. Dis. Nggon bokong. Dis. Sokor gejepet tuwit. Kejepit apa truk ini? Kejepit tuwit. Awit pas nyawang, irungku pas makslub ngono. Tak dudut. Kok banyu prek. Jaburmu. Nala Gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong Dandang Mangore. Lho, sapa wong Dandang Mangore? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna ae. Caramu piye, Mbok? Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik.
kudu iso nggunakake Karti Sampeka. Ora iso aja takon ndosok kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala gareng. Aku ngerti ki Wang Licik. Ora iso ngalake kepruki sirahmu. Wis penake. Tak treng tak gutak treng. Kresna. Kowe ngopo ya, Reng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon Temandakarya kok. Ora iso ngetokke demit sing mapan ning awake Baganduna kepruki sirahmu. Ayo ratu kaya terus. Ah iya. Sak ngendikane adimono mong wong kere ta, Tru? Heeh. Sing nggo kurban kok kaya dhewe-dhewe iki. Ah iya. Rasaku kan cirigis. Cerigis menyang Dawen Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Dia kudu berjuang belani Ndara Pandhawa. Ya. Iki Didum piye? Gareng ning ngarep nantang Durna. Oke. Aku ning mburine Durna ngenteni demite le metu. Engko nek demite metu tak cekele. Ning kowe nantang Durna. Oke. Aku Kowe ngenteni Dul Desa. waduh men ta, Tru. Engko nek demite mlayu ngidul, lho, ora. Langsung tok cekel. Ki demite kudu kecekel. Siap, Om berangkat. Yo. Gareng kowe ngapa kowe? Kowe ngapa kowe? Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wow, bumi langit tangkep. Sempak. Ai. Wes ya, wajib kono maju. Nak candak tangane set dunke nyek. Dengkul diajane cuwek. Glayar. Candak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diek. Glayar. Ayo, nek pancen kowe wani, maju mergane atiku. Oh, iki merganing patimu. Ara sewane. Darat sewo kewi. Sudah keluar. Halo. Sudah keluar kok diem saja. Tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Ngandel ora. Lah Petruk kok kan meneng wae turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Sempak. Tendyak dies. Candak sirahe setibake lingot. Gujluk. Iki merganing patimu Yai mati dereng
Aku wis mbedhek nek nganti konangan Panakawan ngerek-ngerek kaya uripku. Woh ladalah kekecandak Bebe Petruk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Aku kampung nolong gareng. Aku kampung. Mampus. Aduh mati aku nolong gareng. Aku cenot. Culke. Nolong gareng. Aduh. Nolo gareng ngapa? Dadak malsu swara bareng. Dadak malsu swara aku apal suarane Sinun Prabu Ndarawati aku apal. Kok arep ngapusi karo aku dadak maca. Nolo gareng kowe rawani nata aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Ora. Culke, Nala Gareng. Coba to suarane saka ndi? Nala Gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan ora. Kula nyuwun pangapunten. Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elekke liyane. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur, mangke menawi ngantos Punakawan menika ngamuk panjenengan malah cilaka. Kula nyuwun pamit, nggih, nyuwun pamit. Aduh bapak-bapakku. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah Bidari Durga. Iya, Petruk. Jenengmu? Aku Kupulunggana. Iki sing sok ngentekke kuthuk iki. Aku ora doyan kuthuk, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyolong aku. Kowe. Aduh. Semangkean ora. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe arep gawe wisunane ndara anu Pandhawa. Ayo kecekel Panakawan Demita ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Aduh, aku kapok tenan. Aku kapok. Kapok opo? Mangkelake.
Seneng. Oh, mangkel. Asin sampai tasih saya. Iki do nutuki ning mripate do micek. Tinggal lunga wae. Seneng. Oh, sapa ngene aku didoli ora. Wong njaluk sumangke ora tau disaur. Aku sing ora wis santai kok wis sing dutange kok jerawat. Hai. Mangkelake seneng. Cah kok kaya ngene lho. Yo seneng. Mangkelake. Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa dine? Anggepmu kaya apa? Demit kaya ngene ora bakal iso ilang. Akene iki kulino kaya demit ae. Aisyah, ya terus. Aisyah. Ini ora kaya ngene ora bakal iso rampung kahanane. Endo we. Weh. Lho, nanti demene ilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, Betari Durga ngablak-ablak. Alah-alah nganggo Durga banget. Semar. Gatekke ya le ya gatekke carane main ke Durga ki ngene iki. Kakang Semar. Pariem jeneng. Aku njaluk mati ning para Mandhawa. Kumbala geni. Ayo Bali. Iya Kakang, ya ora gelem bali tak kulhu balik. Para Canaha. Ayo, tak teruske. Ora Kakang, ora panas Kakang, panas. Panas ya mulih. Iya ngestake dawuh Kakang. Tobat. Gilani. Dewa kok suwek. Ora kuat tuku celana ha. Celana ha apa? Aleman. Tuwekan kok nganggone kaya saringan tahu. Streaming. Tobat. Kaya suket di streaming. Kakang Semar, kula. Ngendikane Kanjeng Hyang Wiyasa, wong urip ning alam padang ngono kudu bisa nggayuh tentrem lan ayem. Ya mung senadyan sak klimah pengendikane nggayuh ayem lan tentrem ngono nanging ora gampang, nggih. Kudu iso nyingkirke rasa panas baran. Kudu iso meper mubal babaling nepsu, kudu iso meper marang kanepson, luwih-luwih kudu tansah sumanding lawan sabar lan ikhlas. Yen wis bisa ketemu lawan sabar lan ikhlas, sayekti bakal manggrih ayem lan tentrem. Yen wis manggih ayem lan tentrem, bisa ngrasake kamulyan sejati kaya para Pandhawa. Mugi-mugi ngaten langkung prayogi. Nadaripun sederek kula Ibu Veronika mugi-mugi sineksen dening para ingkang sami mirsani wonten pundi papan. Monggo sesarengan nekseni bilih sampun luar dalu punika, Ndara.